Kate gandang gorokane seret, serik. Kakean sego tiwul. Ludruk armada sing dipimpin kalian Bapak Eros Jarot Mustajab. Sing ngremo 6 pilihan bintange Tandak Malang. Sing ngidung keri dhewe niki wau Mbak Retno Agustin. Bengi melok ludruk Awan Manol. Sing nomor 2 sing ngidung Dura. Ayu wonge luwes. Jenenge Pak Darmo. Aduh. Mbak Darmila. Bengi melok ludruk Awan sopir truk. Apa Pak Le? Gelungan rambut disemir abang celuk Pak. Lek Awan Pak Le. Lek bengi Mbak Mudaya. Sakarepe niki sedina lek mangan tek 7 piring. Sing nomor 3 wonge ayu wedok. Nek bengi, nek awan ya pancet re tandake ludruk ya lanang. Mbak Heri Susanti daleme Kalipare. Laris tanggapane mboten prei. Tapi sayang dadi mucikari balon. Sing nomor 4 niki sing suarane enak luwes nyinden jaranan cilik areke ambune kecut. Lah niki waduh kate gak pincang wingi nyolong kotang di bedang wong saiki. Tandak sing boten padha kulite mek niki tok. Wireng nek gak macak. Awan iki jan persis tukang mulung sampah. Sing terakhir niki Mbak Ica Rengganis. Wong wedok nggih asli wedok. Nek gelungan. Nek adus kocoan yo mbuh. Mbak Ica Rengganis jenenge wedok bengi melok ludruk. Awan tukang ngarit. Ludruk armada nekaken bintang tamu saking Surabaya. Lawak jenenge Haji Kartolo. Tandai armada nggih wonten bintang tamu. Niken Salindri. Lah niki. Niken Salindri. Jenenge Cak Iwan. Loh. Sapa iki? Apa Pak? Apa? Apa Pak? Pak, kupingmu budek lho. Aku iki turunan Londo, turunan Tandak Jepang. Jenengku Mbak Mudaya, kok iso celuk Pak? Aku tiru-tiru Mbak Carmila Pak. Rene, jenengmu sapa? Maya Eswati Pak. Waduh, Maya Eswati, nek awan jenenge Bandi. Apa Pak? Ngidung lho ya tandake ludruk. Maju rene. Tipe pira iki Pak? 9. Kok kaya babone tekek. Aduh, mari dikroyok arek nom-noman. Aja ganggu top. Iya, ya wis, gak ganggu. Bah. Loh, ngidung kok kaya kethek-kethekan. Ngidung. Enak no. Oh. Ayo terus. Kaya denden sawah. Hoah.
nikah